Mbah, jublek kalian ayung-ayung menika maknanipun napa? Ngene nduk, ngundamanane wong biyen anggone masak gudhe dijojoh lan diublek-ublek. Suwening suwe jangan gudhe mau diarani jublek. Lah nek ayung-ayung sebutane anak sing prakoso lan wibawa. Ing pangajab duwe anak digadang iso mbelani nusa lan bangsane. Oh, ngaten ta, Mbah. Sugeng Rahayu. Kula Yoga Karina badhe mlampah-mlampah wonten ing Museum Tani Jawa Indonesia. Wonten Museum Tani mriki nggih wonten wiji-wijian hasil tanen. Salah setunggalipun inggih menika gudhe. Kula dados kemutan kalian Simbah Jaya wonten ing Sleman damel jublek saking gudhe. Kula badhe menika kemawon. Sleman. Monggo madosi daleme Mbah Jaya jublek. Monggo kalih kula mirsani anggenipun damel jublek. Nah niki gudene sampun dikum kalih dinten nggih, Nggih. Nggih. Nah, terus nggih sampun dijeplok. Dijojoh, Mbak. Oh, Lembutke. kersane napa? Lah sik jenenge jublek niku dijojoh mengke kalih jublek-jublek. Lama jenenge jublek. Klopονipun diparut supados nambahi rasa gurih. Nah, niki bumbune jublek napa mawon? Niki kencur, niki bawang, niki brambang, niki gendhis. Niki salam. Dicampur kalih bumbune sik pun diulek wae, Mbah. Nggih. Terus mangke nek jubleke sampun mateng, saged langsung didahar utawi dibungkus damel ron pisang menika naminipun ayung-ayung saged damel cemilan. Mbah, nyuwun sepule nggih. Nah, sekarang dimodif. Cabine nggih, Mbah. Jublekipun raosipun gurih, budene pulen, cocok kalian sekul. Ditambah melih nyepus lombok. Istimewa. Enak sangat. Tambah melih. Mbah, matur nuwun sampun diparingi seserapan nanging jublek kalian ayung-ayung. Rasanipun eco, sakmenika kula badhe nyuwun pamit riyin. Ya, saya ada lain ya. Nggih, Wah, ana jublek. Iki ayung-ayung iki. nggih, Pakde. Ayung-ayung nggih. Mbahmu biyen nek gawe nak tenang. Itu kok sudah Pak Sis. Yuk. Iki ayung-ayung. Enak ta? Enak. Kewingi saka ngendi nak? Sedih museum tani, Pak. Oh iya, Bu. Sesuk dhewe bareng-bareng ndono. Ben adimu iki bisa ngerti apa wae tanian ning Jawa iki. Monggo sami sareng-sareng tindak wonten Museum Tani Jawa Indonesia. Monggo ngangsu kawono sami tindak wonten ing Museum Tani Jawa Indonesia. Kakek moyangku wong tani.